Aku yo ben masuk lah. Buahnya babon Mas. Alah. Ngapuk. Ngapuk Mas, ngapuk. John, sebagai Mas Abang ireng enggak? Aduh. Alah, balik Mas. Yo. Juang rasa gantine Kak Udah. Aduh, mater lur. Iya. Untuk keluar. Ya. Oke, supir 200 saya belek oke ya. Kira woso iki. Kerajinane, Mas. Dhuwur ya? Kendaraan apa ya iso yang dhuwur ngono? Watuan. Posisi nglangsir Mas ini. Yang pinggir jalan poros. Buahnya mantep-mantep. Sekeri pirang atus, Pak?
Cengkeri pirang atus ya? Isik ya iki 120. 320 totale. Ya, Pak. Tahu tak? Barangkali. Cuma tutup. Langsir Mas. Langsir kira bagian traktor. Jatah traktor nomor 3. Paling madep. Sing duwe buah wis enggak sabar. Iki mau kurang ngalor ya. Buah. Ya yen kene iki. Apa nih? Mandek. Ini titik jane tek. Maju. Oh. Naik mulai. Hop. Langsir kanggo nggih ngetir. Gue seneng anu malah cilik-cilik ngo. Ini gede rasa titiknya rapo. Monggo monggo. Wes. Oh, kempis. Wes tek. Wes. 1 menit. Menit. Aku ben masuk lah. Buahnya babon Mas. Alah. Ngapuk. Ngapuk Mas, ngapuk. John, sebagai Mas Abang ireng ya.
Aduh. Alah, balik Mas. Ah, jauh itu lu ngapa? Apa jenenge samor? Yo. Yo. Asik. Enggak main. Ngarep. Sing belah kono urung enek isine mo. Balik tek. Wong jong pinggir kanan kono tek. Hai. Pinggir kan lowol aja. Durung duit. Ngetire orang nggo traktor Mas. Endi lho? Ora bagian traktor iki. Iya. Endi? Pancene iya. Oh, ala kowe jek ning 14 pinggiran kene to? Pinggir kidul. Nemen lho. Kan ndak satu-satu lho. Entek iki. Tek. Terakhir. Tutup nih, Bu. Iso. Alhamdulillah.